Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Pon 13 Oktober 2025. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kinanthi ing Gusti, kinanthi ing Gusti. Para adi yuswa, kinanthi ing Gusti satunggaling pengaken bilih Gusti minangka pangen ingkang nganthi kita. Lumantar panganthi punika kita kabereksami masrahaken gesang kita ing astanipun Gusti. Para umat kedah pitados bilih wonten ing panganthinipun Gusti para umat badhe kacekapan lan binerkahan. Juru Jabur ugi ngakeni bilih Gusti punika nedahaken kayekten lan keadilan dhateng manungsa. Gusti punika kebak asimirma lan kawelasan, malah kepara saben tiyang ingkang setya ngabekti dumateng Gusti tansah kaparingan kacekapan lan pangan. Bab punika ketingal ing Jabur 111 ayat gangsal. Para wong kang ngabekti marang panjenengane iku padha diparingi pangan, prajanjiane diengeti ing selawasi. Milanipun Juru Jabur ngajak dhateng para umat sami nindakaken kayekten lan keadilan ing saklebeting gesangipun. Para umat dipun suwun supados ajri asih dumateng Gusti, awit namung Gusti Allah kemawon ingkang dados sumbering kawicaksanan lan gesang langgeng. Para adi yuswa, ing satata gesang kita saged ngraosaken kasetyanipun Gusti nganthi gesang kita. Kita dipun paringi daya kekiyatan lan kawicaksanan kangge mangun gesang sesarengan ugi minangka berkahipun Gusti. Awit saking punika sumangga kita sami caos syukur dumateng Gusti ingkang sampun nganthi gesang kita, lan monggo sami mangun gesang sesarengan nindakaken kayekten lan keadilan. Gusti tansah nganti lan berkahi panjenengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih gesang kawula tansah kinanthi ing paduka. Mademaken diperkawis ingkang mekaten, gesang kawula tansah binerkahan lan kaluperaken dening berkah paduka. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang nganthi tuwin ingkang berkahi. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Kristanto ing samban wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke mlebet wonten ing RSU RSJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Mbak Cili ingkang sampun kemoterapi, lan kawula ugi masrahaken Ibu Mulyono wilayah 7 ingkang sampun wangsul saking griya sakit. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe ngluperaken berkah wetahing kesarasan kangge sedherek kawula punika ingkang nembe nandhang sakit. Kawula ugi masrahaken Bapak Yohanes Kuncoro GKJ Immanuel Solo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang stroke. Monggo Gusti paduka ingkang paring kekiyatan panglipur, malah kepara paduka kemawon ingkang maringi bagas kesarasan lumantar menapa kemawon. Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto ingkang wedal sakmangke ugi nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih. Monggo Gusti paduka ingkang melasi lan paring bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing GKJ Sedayu ingkang ugi nembe nandhang sakit, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku, Mbak Cili, Bapak Budi Wikanto.
Kaulipun sedherek kawula ing kikaji Antipi andum tresno agape Salatiga, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem, sedherek kawula wonten ing kikaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing kikaji Krapyak, sedherek Setianti, ing kikaji Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro, kawula pasrahaken sedherek kawula ing kikaji Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing kikaji Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing kikaji Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing kikaji Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing kikaji Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing kikaji Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing kikaji Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing kikaji Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing kikaji Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing kikaji Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing kikaji Trangkil, Ibu Nanik Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing kikaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing kikaji Ngalian, Ibu Wahyono ing kikaji Plengkung, Ibu Apri ing kikaji Canden, Ibu Warsi ing Kemencing, wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing kikaji Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.